Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, sahabat primadona seluruh Indonesia. Lah, ini aku posisinya hujan-hujan ini baru di garasi bolo. Lah, ternyata ini baru kedatangan tamu. Lah, tamu ini ternyata adikku dewe bolo. Lah, dari Jogja. Lah, ini adikku kandung dari Jogja. Ini ado-adoi Rene ini cuma pengen nonton garasi ini primadona. Lah, selama aku duwe garasi ini urung pernah dolan Rene bolo. Ayo tak sepil ke. Loh, kayak ingak-ingok Kijang Borot. Kowe iki ngopo? Kijang Borot ae piye kabare? Halo, assalamualaikum guys. Oh, bolo iki tak kenalke, iki adikku namine jenenge Sinta iki. Sinta. Lah iki adikku kandung dhewe, iki adikku kandung nomor 2. Jadi adikku guys. Pas. Lah iki Sinta iki Rene ceritane ger pengen nonton suasanane pedesaan karo garasi primadona piye, karo pengen nonton bise, jane pengen ketemu mandor bibit, antok lento, karo kru-kru primadona kabeh. Lah ternyata zong. Krune renek, bise renek, enake mung Kijang Borot iki karo ambulan bolo. Nggone sapa ya Mas apik banget iki? Iki nggone Antok. Nggone Antok kuwi krune sing Putri Jasmine. Apik banget. Jerone iki ya speke rata kanan iki. Pokoke padha Gabriel Real. Spek rata kanan iki kan. Pokoke nek kowe sekali numpak iki kecantikanmu nambah 100%, wis tak jamin. Kecantikanmu nambah 100%. Iki tak sepil ki lho, kaya ngene iki. Tuh. Apik tenan e, jerone bersih. Nah. Oh iki wis eneke ngene iki. Wis iki motor viral ya iki. Motor viral. Motor viral. Oh, iki cueper. Oh. Cueper keser-keser. Iki motor Kijang. Iki Kijang ning peleke Mercy. Oh. Mercy, pokoknya Kijang Mercy. Wes perpaduan sing sangat luar biasa. Luar biasa. Jos toh. Nek kowe pengen ketemu bisku, engko jam dini hari jam 12 malam. Alah ya Allah kok ya. suwi banget. Aku selak Bali iki kepiye? Hah? Yo lah piye meneh lah wong jenenge pelayanan. Oke. Engko pokoknya tunggunen ya. Ado-ado teko kene kudu ketemu bisku. Siap, demi ya, ketemu sama bisnya primadona. Pokoknya minim 12 malam. Oke? Oke, ngono sik ya. Pokoknya hati-hati. Ya wis. Bolo iki adikku Sinta ya. Ngono matur nuwun sik, matur nuwun. Aku tak pamit sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.